Iki kan wayane. Wayane metune kok popok beruk. Popoke ning gone gondrong iku tenan ta ora? Gondrong iki biasane bodoni anu. Orang yang rambutnya gondrong itu pasti pembohong. Lah iya mulane, aku kan gondrong lho. Ah iya, ning ora ngono ya Mas Gondrong. Rambut gondrong bukan berarti pembohong. Ah iya. Popok beruk. Sing nyanyi dikongkon sapa, Bu? Sing nyanyi biasanya siapa, Bu? Yanti. Senenganmu lho, Yan. Lho Yan iki lho Yan. Oke lah. Terus dilanjut lagi nanti ada apa? Yang belum terbingkis? Tumheho. Hah? Tumheho. Ayo Tumheho. Iya. Iki jajan aku kepengin ngerak-ngerak lho. Biasanya neng kene kan ngerak-ngerak tekan kono Pak Gondrong, Pak Gondrong. Pak Kumis ora wani maju kok tandane. Rada sungkan masalahnya. Ya, kali ini kita bergoyang kembali, kita panggil sama-sama, masih ada Satria Nada Yanti Lapindo. Sik. Nyanyi ki mau pol 7:30 sampai iki jam 10. Heeh. Otoke ngitung kene. Lagi 150. Ya Allah. Oh iya. Biasane iku sak kerdus lho wis. Lha kok lagi 150 iki lho. Ngenteni apa? Masa ngenteni popok beruk lho, Cah? Ora. Apa? Ngenteni nek. Lagi live, Bro. Lu kok ngerti nek kene live? Ngerti. Lu keweng wingi. Lah biasane alang-alang. Keweng mejer iki entuk. Ala apane keweng mejer ya apa? Ndek ingin nos dimasak ning omah urang njaluk tanggane. Lah aku winginane rene manyung iki pirang-pirang kuali ya. Pirang-pirang manyung pirang-pirang kuali. Manyung iki. Kowe iki tau roh manyung kuwi. Manyung kok diadai kuali. Ngene lho. Jenenge manyung cilik kuwi. Ngene lho manyung diketok-ketok dienggo jangan mrica diadai pirang-pirang kuali ta andane. Ayo. Ning kene kuali masam apa jae? Apa? Kuali rumangsam nemyeng. Neng kono nek ngarane apa? Neng nggonku kuali iki sing gedhi ku lho, Bu. Kuali sing dienggo mindang iwak lho. Lho kan ngene ceritane kan. Mam layar kok gak roh kuali. Ceritane kan mawa desa mawa cara nek nggonku kuali iki ambane sakmu ini kanggo jangan mrica. Wow, Mas No. Ya sesuk tak lebono kuali, Dik. Tangan ora mbok godhog kuali dawa nisan apa dandang. Ya, lanjut. Masih bersama iki punya Mas Keweng. Mas Keweng Bari. Iya. Speng pindho Mas kowe 10.000. Ngono ya. Dadi ngene nyebut bari pisan ngene 20.000 biasane. Nang iki murah lah ya apa-apa ya. Gak apa-apa. Ora apa-apa cen laib. Iya dari Jogja. Kowe kok lho kok pas-pasno. Lho jaremu mau ngono. Dadi nyebut iku sak sebutan 5.000 biasane kan 20.000. Iki ngene ceritane ibuke tamu saka Demak. Nggih. Njaluk iki popok ibuke sing digawe. Nggo biru sing digawe. Iki grup sing duwe gawe. Niki grup sing duwe gawe niki ne. MC ket Pak ora roh. Ya Allah. Lah aku sing teko tak jaluke teko ming catetan tok. Ora kok ditatano iki lho sing duwe gawe ora ngono kok. Ya Allah. Biasane nek nggonku ngene iki sing duwe gawe jengene iki. Lah aku mau tekan kono ming catetan tok kok. Ya ora anggere pakaiane saribet ya mesti sing digawe. Nek kowe ora saribet kaos partai mbok enggo. Iki urung wayahe partai ta. Saribet kaos partai ora ono kaos teko dodol HP ning gone bang iku lho. Lu ngepasno sono anu. Oh aku persen rajungane wis pirang-pirang kok kaos partai. Persen rajungan apa? Ayo mundutan enten. Popok beruk keli. Popok beruk. Terus engko munggahe bar popok beruk munggahe tumhiho. Kono plerak-plerak karo aku sajane seneng apa piye lah, Cah?
Maksudnya seneng nanggap aku. Kok iso ngono pikirannya negatif thinking lah. Kayak tak bisik isih dulu. Iya, bisik-bisik tetangga. Ratoto. Oh, sik tak buka kerpean ora tak dono. Ora tak dono. Rene. Bocah iki ngoyo. Ya Allah. MC areng ngene ya. Bocah iki ngoyoan yakin sumpah iki wekku kok mbok oyok. Tak selepno ae. Tak pakan orang. Ora mbok dadekno pentol. Iki catatan apa? Catatan Lombok mbok weno wong. Lah, keliru iki piye iki masalah. Sik tak golekane wong ancen catatan banget pirang-pirang ora ana duwite blas. Oh, sik, iku bener apa salah? Ya bener. Ayo. Nah. Kita mulai dari sekarang. Sekarang gang sesuk ra iso. Iya. Wis, gang sesuk tutup lho, Ya, Bu. oke. Kula tak macan nggih. Alah ora lah. Ora lah wong catatan utang kok mbok acakno. Ora iki catatan sing gawe Ibu Nur Anisa. Oh yakin Ibu Nur Anisa sing sunat iku Adik Rifki Fajri Kurniawan. Wis. Laire Megawan Awan. Rizki lho Rizki. Ya Rizki. Ya. Rizki Fajri Ya Kurniawan. Sesuk nggo kaca mondol, Dek. Kacamata. Ya kacamata. Nah. Lihat kacamata. Cangkem ora pas. Cangkemku kene cilik apik. Ora pas wong biasane manggone nang kono malah nyisen. Lanjut, mangga. Wah, iya. Mas Gondrong, siap-siap Mas Gondrong, jarene nyinggana apa-apa lho. Nyerapat. Konone nyerapat. Sing goyang jarang. Ayo, Dek. Napa niku wonten popok berengkel. Iya. Aku yo ketok rada ngerti ya. Rupane apa ya? Sulaman. Apa Bu? Iki disangoni. Aku malah wedi ku lho. Disangoni. Alhamdulillah. Lho. Tiwas ngene iki ndak ya rugi entuk ngene iki tenaga. Ngono kok tak parani malah aku diparani ngene iki ndak ono lho. Entuk. Iki sing tak parani sapa Bu Nur? Gondrong. Gondrong. Iya. Kene gondrong 5.000. Ayo. Iya nek. Ya ora apa-apa. Tambahi ya Bu, tambahi. Ya kein Kok ora ngerti kok. lagune Mas. Iki lho, Masa Mas. merembang cangaan cukup 5.000 Urung apa tak piye? nyanyekno kok. Ayo. Bu. Ayo salah kowe niku. 2.000. Niki Mas Gondrong nggih. Pijet ning gajahe 35. Ah, kowe kok apal pijet 35. Wah, 35 iku saya kandhani. Ah, Iku pijet tok lho, mau tak kandhani sana. awak curiga wong iki gawene ning gajah apa pincah? Lho ora aku mun nyang-nyangan bar iki langsung tak pijeti Mas, tapi 35. Alah, ora Mas aku ya Sampeyan. 100 iku kok. Sampeyan. Hah? 100. 100 iku lah saikune. Saiku apa? Hah? Saiku apa? Sain bodine. Ah, ora ana. 100 iku ya in body, ya ngombe, ya kopi, Ana ya ya? jamu. Oh, wis tahu bocah iki. Aku. Wis tahu. Oh, piye lah? Aku tau dadi tukang pijet e. Ayo. Ya. Ayo, maron ndi iki kira-kira mau dikei umbalan 10.000. 15 are. Oh, 15. Mbok jaluk 2.000 ngono dadi 17. 17, wes lumayan. Matur suwun nggih Bu Nur, nggih. Ah, gelange le gedine. Ayo Kudu tak gemade. utang ae. Gemade. Kudu tak ketok sak tangane ya. Bocah ki mafia. Lah nek tak jupuk kan ora iso Oh, kudu sak ngono. tangane. Ngono ya. Mas Gondrong. Ayo. Sing baring-baring dhewe. Apa niku wonten popok berengkeli. Mas Gondrong, mesakno Mas Gondrong. Dijawab to Mas. Kene Mas. Ayo. Ha.
Iki dak mudun sah. Mas Gondrong. Iki masalah nek mudun ana mike Mas ana Gondrong sing kelirire, Mas. iki Mas Gondrong. Ah. Sing putih ya? Iki. Nah. Iki aku mudun lho Mas. Mudun apa ning dhuwur ae Mas? Dhuwur ae. Iki ya wis dhuwur. Aku gendong ah Mas nek mbok kon medhun. Ora kuat ora ngukur ngono. Tak kira Ya kuat. rumasamu. Mas, jangan ngertos popoke kula mboten Mas. Ah. Digawa sapa? Lho sakjane kowe aku ngerti. Heeh. Ning arep tak temu iku malah ditemok kalih sing digawe Mas Budi. Mas Budi. Sing tukang kendang, tukang player. Sing digawe. Oh sing duwe gawe. Nah, Masalah playere ya Mas Budi. Nah. Terus. Lah saiki ne wong apa? Iwake durung payu, ya sepurane rasa nyangoni. Oh ngono ya. Nah, Oh, ngono. wis ya sangoni iwak ora Lah apa-apa. sing eko sing engko paling akeh kok. Nah, nek kok sing digawe nek kok. Allah ya. Yan, apa bener kandamu Yan? L A L E Iki lho T. saiki lho sampe ra aku kemeringet lho. Disangoni. Yan, Jadi aku tangekno iki lho ra iso tangi aku. L A L E P. Apa iku? Lah. Iya. Ngene iki piye jeke? Ya kudu sing duwe gawe tanggung jawab kok mau ndelikno apa-apa. Malah dipakakno karo Pak Budi sih. Lah ya. Ya. Pak adom le Pak. Pak Ngene iki Budi. kabelku ra candak ndak. Ora apa-apa kok Pak Budi lak ya mara dhewe tanggaping sasmita wong monggo iki ana kuncire sakmene dawane. Mboten mriko lah, Iya. tekan kene dak lah. Ah iya ora apa-apa ya aku. Lah. Lho kek kula apa? Kowe ngerti bokongku wis kimut apa ora? Lah kek tak apakno? Kok diseruduk tergandeng jane. Lagi tangan nek tergandeng lho. Ah. Oh, sepurane ya Mas, ya awale Mas, Ah, iya. masalah. Iki dak pijete tambah dadi 25. Mau janjane 35 ning saiki dadi 25. Wis aku tak sumbang 5.000. Ayo, ayo. Pak Budi sing gandeng-gandeng dhewe. Hae. Napa niku wonten apa? Iya. Go balik nek. Ngene ku ora sida. Antang pe ayo nek tukaran. Lho ayo. Sing dikeki lho. Rumah sama wedi lho. Ayo. Bu, sabar, Bu. Iku mana mantan pacarku biyen. Nah saiki wis ora cemburu. Iku mantan pacarem. Wis biyen. Aku yakin ki mesti gelem. Yang lalu biar berlalu. Aku yakin ki mesti gelem ah. Hah? Kowe gelem. Kowe ku lho kok ngerti. Kowe gelem. Kowe kok ngerti wae apa kaya ngene iki dipayani. Kowe gelem. Hah? Nek aku yakin cahe mesti kilap. Nek aku gelem kono kilap ya. Mbak mripatem mesti blere kok delok iki barang lho. Oh, aja ngono. Kowe ku nek fitnah wong kok aja jeru-jeru. Jarene kono Wong ayune ngono kok ayo tukaran nek wani. Meh nyawer ada penggo balik rumang sam lah po. Sing sabar. Lho ayo nek wani lho. Sarah. Oh ya, maaf. Aku kilap. Lah kata sang wong nantang ngene sugeng dalu. Lah iku nek kowe mbok ngenek-ngenekno, aku gak. Sugeng dalu. Nggih. Niki terus kula Oh ya, iki sida apa nyuwun ora? sinten iki? Aja yo-yoan nek aku ya aku nek kowe ngocah ngono. Mbak yo do mlebu kamera. Ayo sing sunat saiki sing sunat. MC iki kudu tak jegurno segara kok aku muangkel. Nek kene ra iso cedak. Yo kan ning jegur dhewe. Nek ning kene dipakani nek segara ora Muangkel belas. Ayo. Ya. Semoga Bu. Oleh delok lho soal sandalku sampe coplok ngene. Ngene iku ora entuk apa Ngene belas. iki ora diboi kok. Lah iya. Pancen ya ora totol. Hah? Medun. Mas buntutmu dawa Mas. Iki sapa terus sing tak jujuk? Bos Bose sapa? Bos Budi. Bos Budi kok jujuk Malah wong jare.
Ini Bapak Buti. Ayah. Ibu Buti. Ah. Dibubuti. Bocah iku dikerek. Masa dibubuti lho piye. Ibu Buti mau ngei 10.000. Iki nek Pak Buti terus ngei piro? Mergo wedi karo Ibu Budi. Iya, Bu Buti ndak dibubuti. Iya wis saiki ya dijajal nak. Ayah dijajal wis. Ayo. Wis. Ayah. Popoke digawa Pak Parmin. Ya niku Pak Parmin niku sing ketunan niku. Mbak Yanti. Mbak Yanti. Salam. Niku popoke dibeto Pak Parmin. Pak Parmin. Nggih niku wingking son niku le. Manda Pak, Dek. Ya, ngrogos sak mesti. Oh, pun ngrogos sak. Manda Pak. Mau wis dijolno kok. Ayah. Ngerogosak metune kentu. Keren ki piye taun gadhoki aku arek malah lunga. Ngene lho iki gendoke ben layu rono Mas marang Keweng Pak dari adik. Ah. Adik iki digandeng mudhun ah Mas Keweng. 5.000 ping 3 15.000. Ya. Lho ngene iki sumbut apa ora? Jak. Ayo. Siapa mau Pak Parmin? Pak Parmin. Ayo. Pak Parmin. Ayo. Sing bagus dhewe. Wah, asik, Dok. Napa niku wonten apa? Hei, yuk. Hei. Ya, Ora ana. Lah ya. Piye, Nduk? Ora ana serbet-serbet tapi cah. Sakno iki lho jajalan. Sing golekno lap-lap ta apa? Iya. Taplak-taplak meja wonten apa mboten, Bu? Pak Parmin. Iki sapa? Iya. Bu, mun Aku gak ngerti Pak Parmin, ngerti jejere. Iku gawa parfum kok sepene duwawane. Rupane ijo. Iku ora parfum. Iku mono minyak gas. Minyak gas. Minyak kayu putih kok minyak gas itu. Pak Parmin ningali napa, Pak? Pak Parmin, ala kindeng. Ala itu sing ganteng Dek. Aja diolok-olok kono, aja diolok-olok. Lah kene. Hah? Kowe yo melu. Ya iki melu antri sisan. Kowe kok karo aku ngetek ini kok lali iku lho. Aku sok gumbon kowe iku lho. Perkara gorek apa mau katok brokoli. Apa katok? Iki malah ngajak tukaran ketoke. Iya lho nyawone kok ora lali karo Mbak Min iku ndak. Mbak Min ana apane ngono? Damin. Piye ta ya? Putune disangoni Mbak Min. Aja kuwatir engko nek goleknya tak umbali ya. Nggih. Kula niki pados sing pundi Mbah Min? Engko tak ya menyangoni aku. Iki sing nyanyi Dek ini ya. Kowe ya sing nyanyi Dek ini. Iya. Nyanyi apa kowe? Alah ya oke ki ame nyanyi neh. Alah ora nyawer Dek ini kok. Alah. Engko titeni nek ora nyawer ora tak kei. Pripun Mbah niki? Kowe nakono apa Brok Keli to ta? Nggih, dibeto sinten? Ketoke ya kok digawa dulurku jamine kok lho. Engko takokno ku. Waduh, melayu Pak. Lah, yo melayu Pak. Ayo, melayu Pak. Wayo sing aduh. Wayo. Jegur kali Pak, ayo. Salah. Jo jegur kali. Wes jegur. Nek wis muni wis. Lho Pak malah jegur kali kok. Lah ya nek dikumbah saiki nek ndekne mong diklebakno ya ditemok. Sapa ki ning ngarepmu mang kaya ana Bapak Lukman ana apa ra iku? Biasane Nek jasman are. hah? Baca seman. Alah kowe ora nyawer kok jasman.
Napa ngeten mawon? Pripun, Mbah Kasman? Niku kok klebak Aku ditemu ora Mbah mentolo Kasman. nek njaluk Mbah Kasman asam. Delok, kotoke kempot kabeh ana dijaluki. Ngene wae tak wakal mat abane Nggih. mah ditemu mat klebak Nggih. kali. Saiki Nggih. mat goleki kono tak. Mat, nggih. Pak Mat teko iki Matur undangannya. suwun nggih. Padha-padha kok mat Nggih. nek kono sing nemu popokem. Mat lerek-lerek abang ireng iku. Mlebu kamar malah tak pareng ning kamar no piye cah. Jebule kok kedel Mbah Men yo ya. Nggih. Nah, iya. Nggih bala nggih kendel jenengan apian Mbah nggih. Ah, iya, ya. Ibu ina. Digoleki apa lan seduluran Yan? Disangoni nggih. Munggah. Nggih. Oh sak amiku digawa. Terima kasih. Nggih, terima kasih. Matur suwun nggih Mbak Men nggih. Iku- Matur suwun nggih pun disangoni. Iki mau nggih. ceritane nampane dhuwit apa sak Matur gelang-gelang. suwun nggih Mbak Nur nggih. Jebule jaluk abang aku. Emah. Dia abang MC-ne gelem. Ah, seneng. Mbak Segoro. Ayo tanggung jawab. Ayo mau. Ayo. Kalau ngomong Jawa cek tak silai. Nyanyi apa? Lho penyanyi kok ana Mas Gedhi kok nyilan. Wis dikon munggare malah. Engko nyanyi dhewe. Iya. Kowe cah enom kok njaluk empok beruk. Matur suwun nggih. Ah iya. Mas, adek unggahno. Oh, ngono ya. Pak Kemeng. Iki lho, Mbak. Aku ora ngatasi. Adek unggah delok. Ih, awake bodine iku sapa? Iku lho Gabang. Aku dhewe. Sing kedawet. Jebule aku dhewe. Ah, iya. Aja ketokno bokongku saru. Ah iya. Iki mau lakone apa? Lakone Kon ketoprakan. Oh, iya. Rumah sam dagelan, Lho. dagelan bayarane 700. Bayaranku 200.000. rumah ngusare entuk selakan suminten edan apa piye. Medun-medun mek entuke receh. Ya wis ora apa. Alhamdulillah disyukuri. Ah iya. Dadi yo Dek iki yo gak entuk iki saiki entuk sapa mau sing mek duit? ah iya. Ndek iki yo gak entuk saiki yo padha. Dek iki belas dek garing malah dek iki ning kono kulon. Ono ya, kene rada lumayan ya mergo cedhak kali. Ah iya wis. Oh iya, oh iki mic-mu. Ya Nah. mau nyanyi, ya mau. Ayo silakan yang mau nyanyi Tumija. Wis sida nyanyi. Iya, kok Tobi, DPC, yo? DPC. Iki mau jarene arep nyelak sik jarene tak